Nur waras. Matur sembah nuwun Mas Garing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ketoke kok napa gek wingi ya Mas ya awak dhewe rene ya. Estu kok Mas. Sasat kaya-kaya kopine iki urung nganti ilang rasane lah kok wis setahun ora krasa. Lah nggih. Masya Allah. Tresnane warga ageng karo awake dhewe. Warga Mendungan. Warga Mendongan. Sing disuwi pepunden kula Pak Cahyo. Pak Cahyo, Pak Masya Kadus. Allah luar biasa. Nggih. Wis koyok sedulur dhewe tenan Mas. Piyaine jan grapyak sumanak ngraketke tenan. Nggih. Kados padatan Mas jenengan nek napa nek cara mriki niku bintang tamu wonten ing ngajeng ngoten niku. Nggih. Jenengan napa paring dedonga rumiyin dumateng para masyarakat agung wonten ing Mendongan bar niku langsung Mbak Eka. Siap. Tuku jajan menyang kutha, roti donat tambahi gula. Nggih. Piyai Mendungan sugih bondo awake sehat panjang yuswa. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Jadah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Tirakatan nontone wayang yen tambah rame garenge Purwodadi. Amin. Cocok. Asodakotu dafkulil balak. Waduh. Sapa sing gelem sedekah iku minangka tolak balak. Mugi-mugi binerkan dening Gusti gandeng Piyai Mendungan dalu mriki sedekahan. Tansah kinalisna rubeda, cinaketna ing bagya mulya, tinebihna ing bebaya, tinulak ing sengkala, antuka kamulyan kabejan donya prapteng delahan. Amin Allahumma. Amin. Tak dongakno sing muni amin banter sesuk-esuk tuku kalung ambane sak tampah. Kosek lah kuwi kalung apa sih? Nek emas ngono karuan, sak tampah ki apa? Perunggu apa kan ya ngono. Ya kalung muga-muga sing muni amin banter sesuk tuku emas saon. Amin. Saonone. Anane sak gram ya sak gram. Ayo Mas onone sak gram ya sak gram. Ya njumbuke karo kahanane. Iya. Ning alhamdulillah Mas, kula ngumun setahun jembleng serendeng. Nggih. Tratak panggung ditata. Sound system ditekakno. Gamelan wayang wis samapta, pengrawit sinden wis siaga. Penonton padha teka, gek ngene iki ragate entek pira. Mongko lho, kula tok 20 yuta. Mbake kauget-uget 20 yuta. Tujune dalange kok ijeh Joko, urung pati duwe keluarga, kebutuhane ora sepira, cukup 1 yuta nggo gendak rondo. Tosik tak urus kowe. Aku ambak Joko, urung dibutuh apa-apa. Lah kaya ngene iki apa ya ora sing butuhi aku. Lah butuhi kira mbok cetuti 50-an. Ya ora ngono kok ya. Sing jenengane pengarep ki ya kudu weweh. Iya betul. Yes alhamdulillah pinuji donga pindonga sedaya tansah manggih raharja. Amin nggih. Pepanggihan bengi iki muga-muga berkah sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Apresiasi setinggi-tingginya untuk seluruh warga yang hadir untuk ikut menyemarakkan hari sedekah bumi niki. Ngiras pantes tirakatan wungon ngersaning Gusti ben tambah semangat. Tepuk tangan yang meriah. Luar biasa. Edian mungkin iki. Kumpake warga ageng wonten ing Mendongan boten ming mijiri merti dusun Mas Gareng. Pripun? Kumpake warga ageng niku lho. Setiap hari mesti nek enten info saking Pak Kadus napa Pak RT napa Pak RW tansah sengkut mregut. Semangate niku mboten ming kadesa tok. Lah nggih ngoten. Ibarat napa enten WA mlebet. Ayo kerja bakti dikerja bakteni kabeh. Dalane resiki kabeh. Masya Allah. Krana kebersihan niku lah ibaratipun kebersihan niku sebagian dari iman to. Lah nggih ngoten. Ora ming kadesa tok, ora ming merti dusun tok. Ning sak bendinane nek ana sesyukur rereget ku ya kudu diresiki. Lah ngoten. Senadyan tata lair kuwi ngresiki desane, ning tata batin ya nata rasane. Wong urip aja nganti kedurungan rasa iri, dahwen panas ten kuwi nggur ngrusak rasane ati. Sing sapa duwe rasa jembaring dada, nrimo lila peparinging Gusti, insyaallah diparingono panjang yuswa. Amin Allahumma amin. Mula nek enek tanggane tuku gelang, tak jaluk atine aja sumelang. Nek enek tanggane tuku ali-ali, atine aja iri. Nek enek tanggane tuku